Bismillahirrahmanirrahim. Wa hasilu fanil fiqhi. Wa hasilu fanil fiqhi utawi kesimpulane fan fikih, pelajaran fikih. Ma'rifatu turuqi siyasati, iku ngaweruhi pira-pira dalane siasat, dalane ngurusi wong, ngopeni wong. Wal khirasati, lan ngaweruhi pira-pira dalane jaga. Wa yadullu lan nuduhake, wa yadullu lan nuduhake ala dzalika ing atase mengkono-mengkono hasilu fanil fiqhi ma'rifatu turuqi siyasa wal khirasah ma apa hadis ruya kang den riwayatake apa ma den riwayatno musnadan khali rupa hadis musnad. Rupane hadis la yufti an-nasa illa salasatun, la yufti ora kena fatwa, la yufti ora kena fatwa an-nasa ing manungsa illa salasatun kejaba sapa telu. Amirun siji rupane pimpinan, amirun siji rupane pimpinan, au makmurun utawa wong kang den perintah. Sing nomor loro yaiku wong sing diperintah utawa wakile pimpinan. Au mutakallifun utawa wong kang memaksakan diri. Jadi orang keahliane tapi semangat fatwa, orang keahliane semangat ngomong, itu mutakallif. Jadi hadis ini menjelaskan bahwa wong sing biasane fatwa itu tidak lepas dari tiga golongan ini. Yang pertama adalah pimpinan negara, yang kedua adalah wakilnya, dan yang ketiga, ini yang kriminal yang ketiga ya. Yang ketiga adalah orang yang memaksakan diri untuk fatwa. Jadi bukan keahliannya tapi senengane fatwa, okay? Senengane fatwa, senengane ngukumi, okay? Itu mutakallif. Mulane nek sampean sekirane kok ora ahline ya ora sampeyan ngomong, okay? Luwih apik menang, okay? Wong meneng ora ono jaminan kemudian diarani goblok iki mboten, okay? Justru dengan sampean menyadari nek sampean bukan kapasitasnya tentang hal itu, sampean meneng berarti kudu pinter. Sing goblok kuwi wis ngerti nek dekne ora ngerti kok tetep memaksakan diri untuk fatwa. Iku wong goblok. Wong ora ngerti kok apa fatwa, nggih. Fal amiru mongko utawi amir. Sing dimaksud kata-kata amir ning gone hadis piye? Wa ya al amir iku al imamu, iku imam. Al imam iku imam, yakni pimpinan negara. Ora kok imam-imam salat mboten nggih. Al imam iku pimpinan negara. Waqat kanu lan temen-temen ono sopo al imam, hum hiya al imam iku al muftina piro-piro wong kang fatwa. Al muftina iku piro-piro wong kang fatwa. Iki cara zaman kuno nggih. Zaman kuno iku nek ono dadi pimpinan negara iku mesti ngalim lho ya. Mesti apa? Ngalim nggih. Kados Kanjeng Nabi kemudian digantikan Abu Bakar yo ngalim. Diganti Sayyidina Umar ya ngalim, diganti Sayyidina Utsman ya ngalim. Jadi itu zaman kuno, okay? Zaman kuno itu yang dimaksud imam teng mriku adalah pimpinan negara. Dan setiap pimpinan negara itu punya hak untuk memberikan fatwa, okay? Memberikan fatwa karena memang ya ngalim tenan, ngalim, okay? Lah kemudian ibarat-ibarat yang seperti ini, redaksi-redaksi yang seperti ini, pernyataan-pernyataan yang seperti ini enggak serta-merta kemudian kita bisa terapkan untuk zaman sekarang. Jadi meskipun sekelas presiden kalau memang tidak ahlinya ya ora enggak usah ikut apa fatwa, gitu. Enggak usah ikut fatwa. Menteri ora bakate kok fatwa, ya. Meskipun menteri agama itu ya tetap keliru ngono lho ya Pak, ya. Jadi al imam cara zaman kuno iku wong dadi pimpinan negara iku mesti ngalim, nggih. Mulane Sayyidina Umar itu berulang kali fatwa.
berulang kali fatwa. Bahkan dalam sebagian fatwa Sayyidina Umar itu keliru. Sebagian fatwa Sayyidina Umar itu keliru. Cuma bejone pada saat Sayyidina Umar itu memberikan fatwa dan keliru, ning gone sampingnya Sayyidina Umar itu ono Sayyidina Ali. Yaitu pada saat Sayyidina Umar takoki tentang harta warisan. Itu kan repot. Kiai kok takoki dalam urusan harta warisan itu ya repot tapi jawab. Jawab nganggo aturan Quran, nganggo aturan kitab, sing takok biasane ora pada trimo, nggih. Ora jawab iku hukum agama ngono lho. Nggih. Dadi serba repot. Lah nate Sayyidina Umar itu ditangkleti dalam urusan warisan, ternyata jawabannya Sayyidina Umar itu keliru. Bejone ning gone sisae Sayyidina Umar ana Sayyidina Ali. Akhirnya Sayyidina Umar itu ditegur oleh Sayyidina Ali dan dibenarkan oleh Sayyidina Ali. Gitu benahi sing salah titik benahi sapa? Sayyidina Ali. Mulane wonten makalah ingkang sangat familiar, sangat terkenal sekali, laula aliyun lahalaka Umar. Laula aliyun lahalaka Umar. Umpama ora ana Sayyidina Ali, Umar itu rusak. Ya, itu sekelas Sayyidina Umar loh ya. Dalam urusan fatwa itu ternyata ada sebuah pernyataan yang sangat viral di kalangan para ulama, terkenal di kalangan ulama, laula aliyun lahalaka Umar. Umpama ora ana Sayyidina Ali, Umar itu keliru wae. Tapi bejone iso ana Sayyidina Ali. Akhirnya Umar ora keliru. Itu dalam satu masalah, gitu. Dalam satu masalah. Padahal fatwanya Sayyidina Umar itu atusan. Fatwanya Sayyidina Umar itu atusan. Itu saja dalam satu masalah Sayyidina Umar keliru, tek bener no Sayyidina Ali, tek benahi Sayyidina Ali, itu sampai ono penghentikan laula aliyun lahalaka Umar. Wonten malih Sayyidina Umar nate fatwa juga keliru, bahkan ini di hadapan rakyatnya. Jadi ono wong lanang Joko arep rabi, ya. Jadi ono wong lanang Joko arep rabi, ternyata sing pihak wedok iku njaluk mahar sak dhuwur-dhuwure. Sampai Joko iki mau yo kaboten, artinya ora kuat lah nggih, ngowahi mahar sak menakae. Akhirnya Joko iki matur ning Sayyidina Umar, tolong Sayyidina Umar jenengan damel peraturan wong wedok nek njaluk mahar ojo dhuwur-dhuwur. Karena saya mengalami di mana saya ngelamar wong wedok, ternyata wong wedok njaluk apa? Mahar dhuwur. Aku yo ora kuat. Lah akhirnya dari tergambar curhatan yang seperti itu, akhirnya Sayyidina Umar di hadapan para rakyatnya pada saat itu di Masjid Nabawi, kemudian beliau mengeluarkan kebijakan, mengeluarkan kebijakan te umum ning gone rakyate wong wedok nek njaluk mahar aja dhuwur-dhuwur. Iku spontan ana wong wedok ngadeg. Ngomong ini Sayyidina Umar, awakmu ku piye kok sampai nglarang? Quran wae ngolehno wong wedok njaluk mahar sakake. Awakmu kok malah nglarang? Iku spontan Sayyidina Umar. Asobat imra'atun wa akhta'a rajul. Asobat imra'atun wa akhta'a rajul. Wong wedok kuwi bener, sing lanang salah. Lah sing lanang salah itu sebagian ulama mengartikan sing tik masuk wong lanang adalah Sayyidina Umar dhewe. Sing bener ya wong wedok kuwi sing ngomong. Sing tik omongno Sayyidina Umar keliru. Sebagian ulama nafsiri sing tik masuk wong lanang iki Joko sing mau curhat ning ngene Sayyidina Umar. Nggih. Dadi Sayyidina Umar itu ya fatwanya banyak sekali, ya, aturan. Tapi kadang beliau ya salah. Nggih, salah. Cuma kan zamannya Sayyidina Umar itu banyak orang-orang yang di situ memang pakarnya, nggih. Pakarnya, ahlinya dalam urusan apa? Ilmu. Ya, dadi nek zaman kuno iku wong kok dadi pimpinan negara iku mesti apa? Mesti ngambil, ya. Jadi orang iso sampai terapno kalau zaman saiki kemudian presiden takoki hukumnya terawih piye, ojo, orang usah, ya. Iki zaman kuno. Wal makmuru utawi wong kang den perintah iku naibu iku penggantine utawa wakile al amir. Sing nek maksud makmurun ning gone hadis amirun au makmurun au mutakallifun, makmurun yaiku penggantine pimpinan. Karena gini nggih. Nek cara zaman kuno kuwi, nggih, itu memang dari sebagian daerah itu kan nggak mungkin dijangkau oleh seorang imam, kejauhan. Mulanya berulang kali Kanjeng Nabi itu mengutus beberapa utusan ditempatkan di beberapa negara
yang tujuannya sebagai mufti, sebagai seorang qadhi, sebagai mufti. Ketika nanti ada masalah-masalah agama, nanti orang ini yang memberikan keputusan. Di antaranya yang pernah diutus oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW yaitu Sayyidina Ali, mantune piyambak. Sayyidina Ali itu sudah terkenal babu Madinatul Ilmi, pintune kota ilmu. Sampai ono hadis Kanjeng Nabi ngendikano ana Madinatul Ilmi wa Aliyun babuha. Aku iku kotane ilmu. Jadi sumber ilmu semuanya itu ning gone Kanjeng Nabi. Sedangkan Sayyidina Ali ku pintune kota itu. Saking ngalime Sayyidina Ali. Bahkan Sayyidina Ali nate ngendikano bae kata bismillahirrahmanirrahim iku kok tak tafsiri, tak tulis ning gone kertas 80 unta sing paling kuat kon ngangkut tafsiranku ora bakal kuat mlaku, mesti dipro. Saking ngalime Sayyidina Ali. Tapi pada saat Sayyidina Ali itu diutus untuk menjadi seorang mufti di sebuah negara, ternyata Sayyidina Ali pada saat itu menolak. Kenapa menolak? Karena beliau khawatir nanti fatwanya ada yang keliru, fatwanya gini ada yang keliru. Itu saking khawatir. Jadi orang kok kesempatan kok Jadi beliau awal mulanya itu menolak, enggan. Akhirnya tetap dikongkon oleh Rasulullah SAW. Dongakno, nggih. Allahumma hdihi wa tsabbit qalbah. Ya Allah, mungkin jenengan paringi hidayah Sayyidina Ali lan jenengan tegenake atine Sayyidina Ali. Karena wis tok dongane Kanjeng Nabi, akhirnya Sayyidina Ali ya berangkat sesuai dengan instruksi Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Lah ketika ada beberapa problem yang dihadapi oleh Sayyidina Ali ku nek fatwa itu mantep terus. Beliau mengakui semuanya ini kok saya berfatwa mantep iku barokah dongane Kanjeng Nabi, nggih. Dadi kaitane karo fatwa iku abot nggih. Dadi makmuran ning kene yaiku penggantine pimpinan negara. Nah di antaranya contohnya tadi adalah Sayyidina Ali. Sayyidina Ali tahu diutus Kanjeng Nabi kon dadi mufti ning gone suwiji daerah. Kemudian Sayyidina Ali awal mulanya menolak, akhirnya didongakno Kanjeng Nabi Allahumma hdi, kemudian wasabbit qalbah. Kemudian ketika fatwa mantap terus itu Sayyidina Ali. Nggih, untuk dongane Kanjeng Nabi bolak-balik Sayyidina Ali nggih. Lah iki wal mutakallifu ta mutakallif. Wong sing memaksakan diri ku ghairuhuma sakliyane imam kalian naibul imam. Wa huwa ta mutakallif ka alladzi wa alladzi ku wong ya taqallatu kang mengemban. Dadi kalungan maksudnya mengemban sapa alladzi tilkal uhdata. Ing mengkono-mengkono perjanjian min ghairi hajatin saking tanpa hajat. Min ghairi hajatin saking tanpa hajat. Intine wong sing ora kapasitase tapi tetep menerima jabatan. Nggih, nek sampean memang sekiranya kok punya kapasitas dalam bidang tertentu, dalam kementerian apa sampean ditawari nopo boten napa-napa, kalau memang apa ahli ini. Nek ora ahli ini ya aja sampean tampa, iku jenenge mutakallif. Abot nggih. Waqat kana lan teman-teman ana sapa as-sahabatu sapa pira-pira sahabat radhiyallahu anhum. Yahtarizuna iku padha menghindari. Yahtarizuna iku padha menghindari sapa sahabat anil fatwa saking fatwa. Anil fatwa saking fatwa. Hatta kana sehingga ana apa kelakuan. Hatta kana sehingga ana apa kelakuan iku yuhillu ngeligerake utawa mindah. Yuhillu ngeligerake utawa mindah sapa kullu wahidin saben-saben suci minhum saking sahabat ala sahibihi ing atase koncone kullu wahid. Nggih. Dadi intine ngene lho, iki tak terangno kaitane zamane sahabat. Sahabat iku sing jelas semuanya adil. Apalagi dalam urusan hadis, dalam urusan ilmu, itu mesti adil. Jadi kalau ada sebuah riwayat hadis lewat seorang sahabat namanya tidak disebutkan, maka hadis tersebut sudah dapat diterima. Beda nek sakwuse sahabat, generasi sakwuse sahabat mulai tabiin sampai sekarang. Itu harus disorehkan namanya siapa. Nggak boleh dengan saya meriwayatkan dari seorang lelaki, itu sudah gak sah. Karena apa? Karena guru saya adalah bukan sahabat.
Tapi kalau yang saya sebutkan seorang lelaki itu yang saya maksud adalah sahabat, itu nggak apa-apa. Jadi sahabat itu semuanya adil, ya, semuanya adil. Kemudian lagi ada ulama yang mengatakan seluruh sahabat Kanjeng Nabi itu semuanya alim. Orang yang goblok, semuanya apa? Alim. Meskipun kapasitas ilmunya antara satu sahabat dengan sahabat yang lain itu beda-beda, ya, beda-beda. Tapi yang jelas semuanya itu apa? Alim. Ini zaman akhir kan orang koyo ngono, ya. Jadi yo goblok roto, lah kualitas goblok itu yang beda-beda ya. Ini zaman sahabat kata, ya. Ada ulama yang mengatakan seluruh sahabat Kanjeng Nabi ngalim-alim. Lah orang alim piye? Wong nyawang wajah Kanjeng Nabi iku langsung entuk nure Kanjeng Nabi. Nggih, wong nyawang wajah Kanjeng Nabi itu spontan entuk nure Kanjeng Nabi. Nek generasi setelah sahabat boten saged ngoten. Generasi setelah sahabat iku iso ngalim, iso entuk nur sing tek gawa para sahabat. Iku syaratnya kudu ngaji. Sekelas tabiin ya. Generasi sause sahabat iku iso dadi ngalim, iku kudu ngaji ning ngene sahabat. Tapi nek sahabat iku ora kudu ngaji ning ngene Kanjeng Nabi. Nggih, ora kudu ngaji ning ngene Kanjeng Nabi. Dadi nyawang tok meskipun dalam waktu yang sangat singkat mungkin itu untuk nure Kanjeng Nabi. Mulane nanti tak ceritani, Mbah Nawawi Banten niku nate nyeritakno zamane Kanjeng Nabi ku ana wong desane desa. Nggih, wis pokoke primitif lah cara gampangane nggih, primitif. Jadi nek ngomong ya kasar, banter, lantang dan seterusnya nggih. Cara gampangane cara Jawa pinter misuh menawa nggih. Lah, moro ning gone Madinah ketemu karo Kanjeng Nabi. Ketemu tok, durung ngaji, ketemu tok. Iku mulai gaya ngomongnya wis beda. Yang awal mulanya kasar, iku setiap kali ngomong iku mengandung hikmah. Iku wong primitif. Nyawang wajah Kanjeng Nabi tok. Nek sampean gak iso koyo ngono nggih. Nyawang aku suwe lan apa tetep orang dadi ngalim lho ya. Dadi ora iso nggih. Dadi mulane Mbah Mun sering nyampekno hadis nggih. Kanjeng Nabi nate ngendikano man ra'ani dakhalal jannah. Wong sing tau nyawang aku, nyawang Kanjeng Nabi iku mlebu swarga. Yakni sahabat. Man ra'ani dakhalal jannah. Wong sing nyawang aku, tau ningali aku, cawisane mlebu swarga. Nyawang tok. Nggih. Iku generasi sahabat. Wa man ra'ani dakhalal jannah. Wong sing tau ningali, wong sing ningali aku, nggih. Cara gampangane tabiin nyawang sapa? Sahabat nyawang Kanjeng Nabi. Tabiin itu ya masuk swarga. Tapi Mbah Mun sering ngendikane untuk orang yang melihat selain sapa? Selain Kanjeng Nabi, melihat selain Kanjeng Nabi, tabiin ningali apa? Sahabat. Iku syarat iku ana, yaiku rupane kudu ngaji. Nggih. Tapi nek sampean nyawang Kanjeng Nabi, iku ora tek syarat ngaji. Penting nyawang tok, iku cara Kanjeng Nabi tek janjeni dakhalal jannah. Enak nyawang Kanjeng Nabi tok dakhalal jannah. Ya. Saking agunge derajat Kanjeng Nabi. Jadi iki balik pada tema sahabat. Jadi sahabat kabeh ngalim-ngalim. Meskipun kualitas ilmunya antara satu dengan yang lainnya itu beda-beda. Itu saja. Ketika dalam urusan fatwa, ketika dalam urusan fatwa, itu antara satu sahabat dengan sahabat yang lain, itu biasanya menghindari fatwa. Jadi umpama wong takok ya, masyarakat awam kok takok ning gone sahabat. Sahabat itu biasanya mboten kersa jawab. Tapi tek arano ning gone sahabat iki lho, aja takok aku, takok kancaku iki lho. Nggih. Lah model koyo ngene iki mboten arani apa nyimpen ilmu. Kenapa tidak dikatakan nyimpen ilmu? Karena meskipun beliau iku mboten kersa jawab, tapi beliau mengarahkan. Aja takok aku urusan ngene iki, takok kancaku wae. Iki berarti sing ora gelem jawab, ora iso diarani wong sing nyimpen apa? Ilmu. Karena mengarahkan kepada sahabat yang lain. Lah kok sahabat iki, ya, sing nomor loro, iki apa dhewe ngono jawabane, aja takok aku. Takok ning gone kancaku. Mulane wonten tabiin niku asmane Abdurrahman bin Ibnu Abi Laila. Nggih, Abdurrahman bin Ibnu Abi Laila. Iku ketemu 120 sahabat. Nggih, 120 sahabat semuanya dari kalangan Ansor.
sahabat Ansor. Nggih. Itu ketika ditanya jawabannya koyo ngono kabeh. Ojo takok aku, takok koncoku iki lho ae. Sing siji padha ngono, ojo takok aku, takok koncoku. Sampai muter balik ning gone sahabat sing pertama meneh. Lah kenapa sahabat melakukan ini semua? Karena beliau itu sangat khawatir nanti kalau fatwa ini keliru. Soalnya wong sing dadi mufti, apalagi dalam urusan hukum-hukum Islam ya, mufti itu jabatannya adalah warisul anbiya, seorang pewaris dari sekian para nabi. Wong kok berfatwa itu kan berarti dia menghukumi yang mana hukum tersebut di atas namakan Allah, di atas namakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Padahal kita ngerti sendiri di mana Kanjeng Nabi ngendikano man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Wong kok ngomong goro di atas namakan aku. Nggih, ngomong goro di atas namakan aku, nggih. Iku cawisane mlebu neraka. Meskipun yang disampaikan itu adalah sesuatu yang positif. Nggih, sesuatu yang sangat positif. Semisal satu contoh diantaranya seperti ini, nggih. Wonten makalah yang di situ sangat familiar, kandungan maknanya itu benar, tapi ini betul hadis. Biasanya nek mulut itu disampaikan terus, nggih, nek mulut disampaikan terus. Iku rupane man adzama maulidi kuntu lahu syafi'an yaumal kiamah. Sapa wonge sing ngegungno kelahiranku, hari kelahiranku, maka saya akan mensyafaati orang tersebut di hari kiamat. Itu tidak hadis. Tapi biasanya dikatakan sebagai apa? Hadis. Man adzama maulidi kuntu lahu syafi'an yaumal kiamah. Ini kandungan maknanya ini bener. Sampeyan lakon ya apik, wong ngegungno kelahirane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mbok piye-piye rahmat. Nggih, sampeyan entuk rahmate pangeran. Ya, terus sampeyan seneng, iku wis wajar. Sampeyan lagi duweni anak, wis senenge ora kaprah ya. Oh, beleno sapi, beleno kebo dan seterusnya. Iku saking apa? Senenge. Apa meneh iki kelahirannya Kanjeng Nabi. Nggih, dadi secara kandungan makna iki ya positif, nggih, tapi iki boten hadis. Tapi kalau ada orang mengatakan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man adzama maulidi kuntu lahu syafi'an yaumal kiamah, maka orang yang mengatakan seperti itu ya kriminal. Jadi goroh kadang ya ono apike, tapi nek goroh itu di atas namakan Rasulullah, iku janjine ancamane nggih, ancamane Kanjeng Nabi falyatabawa maq'adahu minan nar. Lah seorang mufti itu memberikan sebuah keputusan hukum agama yang tidak lepas dari Allah, tidak lepas dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya, mulane mufti wabet. Wonten ya, diantaranya ya, Imam Abu Hanifah. Ya. Imam Abu Hanifah itu beliau nate ngendikakno laulal faraq minallah ayyudu al ilma ma aftaitu. Ya. Umpama aku ora kuwatir, ora sungkan karo pangeran, kuwatir nek ngelmune pangeran itu tersia-siakan, nggih. Jadi beliau saking khawatirnya ngelmune pangeran itu tersia-siakan, nggih. Maka saya tidak akan berfatwa. Goro-goro aku khawatir, mulanya aku gelem fatwa. Jadi Imam Abu Hanifah itu kerso fatwa itu karena beliau punya kekhawatiran nanti hukume pangeran, aturane pangeran tidak ada yang melaksanakan. Umpama aku ora khawatir kaya ngono, ora isin kaya ngono, aku ora gelem fatwa. Kenapa kok beliau ngendikane ngono? Beliau melanjutkan karena dalam fatwa itu lahum al-muhanna wali al-wizru wa alayya al-wizru. Soalnya dalam urusan fatwa iku nek tak wae hukum kepenak, sing penak iku sing njaluk fatwa, ora aku. Nek pas ketepaan kok fatwa aku iki keliru, aku sing nanggung dosa. Semisal sampean takok nek ngene iku hukume piye? Tak jawab oleh. Ternyata keputusanku iki keliru. Sampean nglakoni kan gak apa-apa. Wong sampean wis bener njaluk fatwa, tak fatwani ternyata hukumnya apa? Oleh. Lah ternyata hukumku iki keliru. Sampean nglakoni yo ora dosa. Aku sing fatwa sing tok dosa. Nggih. Mulai kok dawuh Abu Hanifah bener nggih. Lahum al-muhanna wa alayya al-wizru. Ku nek pas ketepaan fatwaku iku ternyata keliru. Sing penak sing njaluk fatwa. Aku lara kabeh. Lah wong fatwa ora oleh, njaluk apa mboten asal. Nggih, mboten asal. Semisal sampean takok ning nggonanku hukumnya salat tarawih piye, hukum ngadakno ngene piye.
Iku ora oleh aku njaluk gaji sampean. Kene bayar 50.000 dhisik tak fatwani ora oleh. Haram itu haram. Wajan loro kabeh dadi mufti. Yes, iku dawuh Abu Hanifah. Kemudian lagi gini ya. Ulama-ulama dulu itu kalau ditanya tentang hukum Islam, masalah-masalah tentang agama, itu beliau orang mesti jawab. Okay. Soalnya apa? Satu, ada ulama yang mengatakan yang betul lepat Ibnu Abbas, beliau ngendikan man afta fi kulli ma yus'al fa huwa majnun. Nek ono wong setiap kali ditanya tentang sesuatu kok tek jawab, iku nuduhno wong kuwi gendeng. Nggih. Mulane hati-hati nek sampean iku delok ning gone TV-TV yo. Kok ono dai ya, angger tek takok kok iso jawab, goblok kuwi. Gendeng sisan iku cara Ibnu Abbas ya. Iki dawuh Ibnu Abbas lho, ora dawuh Gus Ropek boten iki. Iki dawuh apa? Ibnu Abbas ya. Dadi kulluman nggih, kulluman afta nggih, man afta fi min kulli man yus'al fa majnun. Sapa wonge angger takoki masalah kok langsung dijawab, iku wonge gendeng. Nggih. Wes iki ku dawuh Ibnu Abbas, ora dawuhku, ya ora tak gawe-gawe aku. Mulane Imam Malik iku nate. Imam Malik nate ditanyai 48 masalah. Ini cerita yang pertama yang kaitannya dengan Imam Malik ya. Imam Malik itu nate ditanya tentang 48 masalah. Dari 48 masalah itu yang dijawab cuma 16. Yang dijawab cuma 16. Sedangkan yang 32 itu gak dijawab. Beliau hanya menjawab la nadri, aku gak tahu, la nadri, aku gak tahu. Jadi 16 yang dijawab, yang 32 tidak dijawab. Tetapi bukan berarti kemudian beliau tidak jawab, kemudian beliau boten ngalim, tetap ngalim. Ngono lho. Dadi nek ana wong kok jawab aku gak ngerti. Kemudian sampean arani goblok, sampean sing ngarani malah sing goblok ngono ya. Oke, ya dadi kuwi Imam Malik. Imam Malik itu nate ditakoki 48 masalah, yang dijawab cuma 16, yang tidak dijawab itu 32. Itu Imam Malik. Itu dalam kondisi tertentu. Nate Malik, Imam Malik itu ditanya 50 masalah. Dalam kesempatan yang lain Imam Malik itu nate ditangkleti 50 masalah. Dan semuanya itu beliau menjawab la nadri, saya gak tahu. Iku gurune Imam Syafi'i lho. Iku jawabnya la nadri, saya gak tahu. Jadi sampean ora usah nuntut kiai cetakoki kok gak ngertinan. Ora usah. Ya sampean nggo prinsipe Abu Hanifah nggih, lahum al-muhanna wa alayya al-wizru. Kuwe enak, kiai entuk dosa tok. Ya duwe to ora duwe ya. Wes, iku Imam Malik. Ngantos Imam Malik nate dikomplain. Lha jarene imam kok jawabane gak ngerti terus. Iku Imam Malik tahu dikomplain koyo ngono. Karena seringkali ditanya beberapa masalah, jawabannya beliau la nadri, aku gak ngerti ya. Akhirnya ono sing komplain. Dikomplain, lah iya jarine imam ngalim kok apa ora ngertinan. Imam Malik langsung ngendika, ora ana dalam urusan ngelmune pangeran kuwi sesuatu sing gampang. Dadi nek kaitane ngelmune pangeran iku mesti abot. Ora ana sing gampang. Wes, iku dawuhe Imam Malik. Imam Syafi'i juga sama gitu. Imam Syafi'i itu ketika ditanya oleh murid-muridnya atau oleh masyarakat, itu beliau mikir dhisik. Mikire Imam Syafi'i itu bukan gara-gara beliau goblok itu mboten. Ya. Tapi beliau memikirkan sing apik tak jawab, ta ora tak jawab. Jadi bukan kok beliau itu mboten ngertos mboten. Tapi beliau mikir sing apik kuwi iki tak jawab apa aku menang. Soalnya seorang mufti itu seperti ini, ada standar mufti yang di situ harus dilakukan oleh seorang mufti. Mufti itu jangan sampai mengeluarkan sebuah fatwa yang potensinya orang yang minta fatwa itu gampang. Oke. Contoh kayak gini. Ketika ada orang tanya hukum bank itu seperti apa? Oke. Hukum bank itu seperti apa? Engkau nek tak jawab oleh langsung, engkau akhirnya ternyata sing takok aku ini gampang dalam urusan bank. Lah, kalau saya menghadapi orang-orang yang seperti itu, hendaknya nggak usah saya jawab. Lo apa aku menang?
Beda kalau seperti ini, sing takok ternyata wong iku nek tek delok raine ketoke kok wonge hati-hati, ora sembrononan. Kemudian saya mengatakan hukumnya bang, ono sing ngarani ngene, ono sing ngarani ngene. Terserah sampean. Lah kalau seperti ini betul napa-napa, karena yang saya hadapi adalah wonge ora gegampang. Koyok hukum rokok barang, rokok hukumnya piye? Nggih. Lah iku nek ketok delok raine kok wonge gegampang, ora usah tak jawab. Engko kuwatir kok, ya kuwatir. Engko nek sing njaluk fatwa, njaluk hukum ternyata tujuane gegampang tok. Lah rata-rata masyarakat ngono ya. Golek hukum sing gampang. Padahal cara aturan iku mestine nggone donya iku ya ana sing halal, ana sing haram. Nggih. Serempet panjenengan jenenge masyarakat pengen enak wae ya. Ngene halal ya karepe ngono. Ya ora ono sing haram kaya yes. Jadi itu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i gak ada prinsip ketika beliau ditanya sebuah masalah itu beliau angen-angen. Sing apik tak jawab napa mboten. Nggih. Mulane nek boten lepat Imam Syafi'i nate ngendikano nek ngomong iku kok tek serupakno kaya emas berarti meneng itu adalah selamat. Itu Imam Syafi'i ya. Dadi Imam Syafi'i saking ati-atine nek ditakoki masalah tik pikir iki sing apik tak jawab apa meneng. Ora kembar kiai-kiai zaman akhir. Nggih, dai-dai zaman akhir aku tik takoki apa wae tik jawab ae ya. Jawab ae. Sembah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kanu lan ana kono sapa sahabat. Wa kanu lan ana kono sapa sahabat iku la yahtarizuna. Ora ngrekso utawa ora menghindari sapa sahabat ida suilu ing dalem nalikane den takoni kuno sapa sahabat an ilmil qur'ani tentang ilmu Quran wa tariqil akhirati lan dalane akhirat. Jadi kalau dalam urusan fatwa sahabat itu sangat mengantisipasi sekali, tapi kalau dalam urusan ilmu-ilmu tentang Quran utawa jalan menuju akhirat sing bener beliau iku semangat jawab. Ya. Karena gini ya, jadi ini memang zamannya sahabat itu zaman yang penuh hati-hati karena saya pedek dengan kaji Nabi. Terus setrum bisa kuat, terus setrum bisa kuat. Nah, sampai apa kuat pi, usah menus ini. 1443 tahun ya. Antara sampai karo apa? Kaji Nabi. Banget adoh. Jadi setrumnya karena ya kelip malah ya. Ya sing kaitannya karo ilmu Quran. Ilmu Quran ya. Itu sahabat memang keilmuannya berbeda-beda. Satu contoh diantaranya peristiwa ketika Sayyidina Umar itu mau menanyakan tentang tafsiran dari ayat idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Dari ayat itu kalau kita artikan secara lafdiyah, ketika Mekah itu sudah ditaklukkan oleh Rasulullah, maka nanti manusia akan masuk Islam berbondong-bondong, ya, berbondong-bondong. Kalau dalam kondisi demikian, maka fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Ya. Itu kalau kita artikan secara tekstual. Kemudian nanti Sayyidina Umar bin Khattab itu mengumpulkan senior-senior perang Badar. Jadi orang-orang yang ikut perang Badar. Jadi tua-tua, ya, tua-tua. Kemudian pada saat dikumpulkan itu ada satu anak muda yang diutus oleh Sayyidina Umar melu kumpul, yaitu rupanya Ibnu Abbas. Karena Ibnu Abbas itu senom. Bahkan orang-orang yang ikut perang Badar yang dikumpulkan oleh Sayyidina Umar pada saat itu ngomong nih Sayyidina Umar, lah ya bocah cilik kok mbok kumpul kita piye le mar-mar. Ya. Aku ku duweni anak sing usiane wis padha karo bocah iki. Ya, dadi sing liyane wis tuwa-tuwa, sing paling enom iku Ibnu Abbas. Ya. Kemudian Sayyidina Umar menanggapi pernyataan yang senior-senior itu, kamu sendiri kan tahu nasabnya siapa ini. Akhirnya diterima, Ibnu Abbas itu diterima oleh senior-senior perang Badar. Ketika kumpul jadi satu, kemudian Sayyidina Umar itu menanyakan tafsiran dari ayat idza jaa nasrullahi wal fath al-ayah. Ya, sampai akhir itu ditanyakan. Sebagian
senior Badar itu ada yang menjawab, sebagian yang lain tidak menjawab. Jadi ada yang menjawab, ada yang tidak menjawab. Sedangkan yang menjawab, jawabannya itu adalah Kanjeng Nabi itu diperintahkan untuk apa? Membaca tasbih, untuk beristighfar ketika kita dalam kondisi menang, yakni orang Islam sudah menang dan banyak sekali negara-negara yang ditaklukkan. Itu Kanjeng Nabi diperintahkan untuk membaca tasbih, yang kedua adalah membaca apa? Istighfar. Itu senior-senior perang Badar. Kemudian setelah senior-senior perang Badar itu ditanya oleh Sayyidina Umar, yang terakhir ditanya oleh Sayyidina Umar itu adalah Ibnu Abbas, yang notabene paling nom. Ditakoi kalian Sayyidina Umar, cara pendapatnya sampean piye? Jawab Ibnu Abbas, dari ayat idza jaa nasrullahi wal fath itu menunjukkan ajalnya Rasulullah semakin dekat. Jadi senior-senior Badar itu tidak pernah membayangkan bahwa ayat idza jaa nasrullahi wal fath itu adalah tanda wafatnya Kanjeng Nabi. Tapi Ibnu Abbas yang notabene isen nom ternyata mampu menafsiri ayat tersebut. Yang dimaksud ayat itu adalah semakin dekat ajali Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mulane Kanjeng Nabi diutus fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Goro-goro wis pedhek mati. Itu Ibnu Abbas. Dan ternyata benar, sakwuse Mekah ditaklukkan selang beberapa bulan ternyata Kanjeng Nabi wafat. Ini kaitannya dengan ilmu Quran. Jadi kalau dalam urusan ilmu Quran, sahabat-sahabat dibuatan pelit. Apa mana kaitannya dengan thoriqil akhirah? Thoriqil akhirah itu adalah cara-cara kita beramal yang mendekatkan kita ning akhirat. Satu contoh seperti ini, di antara dawuh Sayyidina Utsman radhiyallahu taala anhu. Sayyidina Utsman nate ngendika wong kuwi nek atine resik, nggih. Wong kuwi nek atine resik, maca Quran kuwi gak iso warak. Nggih, maca Quran gak iso warak nek atine resik. Artine pada saat orang tersebut maca Quran itu bisa menikmati kuat suwe. Lha sampean maca Quran kok ora kuat suwe, pancen atine bosok. Yes, iku dawuh Sayyidina Utsman. Nek atine wong kuwi resik, maca Quran iku ora mungkin bosok. Nikmat bae. Dan ternyata dawuh Sayyidina Utsman ini banyak orang-orang yang menafsiri. Kenapa kok ora iso warak wong nek atine resik maca Quran? Karena ketika Quran itu semakin dibaca, maka pasti ada pengetahuan baru. Pasti ada pengetahuan baru. Satu contoh diantaranya, kemajuan teknologi sekarang itu sebenarnya kan untuk membenarkan apa yang disampaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antaranya satu contoh, mungkin kalau orang zaman dulu itu menanggapi Isra perjalanannya Kanjeng Nabi saka Mekah ning gone Baitul Maqdis itu dianggap sesuatu yang aneh. Lah iya bayangno sampean perjalanan Mekah Madinah, nembe Mekah Madinah nggih. Nembe Mekah Madinah. Iku perjalanan nganggo unta itu 1 minggu. Nganggo unta. Zaman biyen kan durung ana pesawat. Durung ana pesawat bis ya durung ana apa meneh pesawat. Perjalanan petok durung PP nggih, petok. Niku perjalanan saka Mekah ning gone Madinah itu 1 minggu. Bayangkan perjalanan dari Mekah ning gone Baitul Maqdis. Dilewati Rasulullah cuma dalam 1 malam, tidak ada 1 malam bahkan, kurang dari apa? 1 malam. Ternyata dengan kemajuan teknologi itu semuanya untuk membenarkan bahwa pangeran itu kuasa. Sampean Indonesia tekan Mekah 10 jam tekan, orang sampai sedino 10 jam. Apalagi Mekah tekan Palestina, lebih pendek mana? Jadi dengan kemajuan teknologi itu untuk membenarkan dawuh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga sampean nek bayangno, wong biyen nek bayangno haji wong Indonesia tekan Mekah kok sampai sedino kok tekan kono, iku dianggap aneh cara wong biyen. Tapi saiki kan gak aneh. Jadi kaitannya thoriqil akhirah utawa apa? Ilmil Quran. Jadi wis nggih, dadi dawuh Sayyidina Utsman diantaranya adalah atiku nek resik kon maca Quran, gawe maca Quran iku ora tau warak. Soalnya saya nikmat saya
nikmat. Nek sampeyan semua coba wis nikmate ra kapraya. Coba maca status wis ngene ku lahir. Wa bi ba'dir riwayati. Lan iku tetep ing dalam sebagiane pira-pira riwayat. Wa fi ba'dir riwayati lan iku tetep ing dalam sebagiane pira-pira riwayat badalal mutakallifi khalidati gantine mutakallif. Kata-kata mutakallif al-murai utawi lafat murai. Murai wong pengen ketok, wong pengen viral. Nggih, wong pengen viral namanya al-murai nggih. Dadi ora ahli ini pengen ketok, sithik-sithik pengen ketok nek ora dianggep mangkel, muring-muring iku jenenge apa murai nggih. Fa inna man krana setuhune wong. Fa inna man krana setuhune wong. Takol lada kang kalungan kono sapa man, yakni mengemban nggih, mengemban khotorul fatwa ing bahayane fatwa wa huwa hale utawi man iku ghairu mutaayyinin ora tertentu, ghairu mutaayyinin iku ora tertentu lil hajati krana hajat ya fala yaksidu mongko ora nejo, fala yaksidu mongko ora nejo kuno sapa man bihi kelawan taqallada khotorul fatwa ila talabal jahi kejaba golek pangkat wal malilan bondo, ila talabal jahi kejaba golek pangkat wal malilan bondo. Dadi intine nek ana wong ora ahline fatwa kok tetep gelem mengemban menjadi seorang mufti, menjadi orang yang berfatwa, hakikate ndekne mau golek jabatan tok karo golek duit. Soale ning nggone pemerintahan Islam kuwi seorang mufti untuk gaji saka pemerintah. Jadi ana wong ora ahline kok ternyata tetap mengemban amanat iku hakikate tolabul jah golek pangkat karo golek apa bondo nggih. Lha wong golek pangkat hukume piye? Ora mesti elek nggih. Nggih. Keterangane para ulama ngeten nggih. Wong golek pangkat ku aja sampean vonis kemudian elek, ngene elek mboten. Tergantung nggih. Wonten ulama ingkang jelasake wong ku nek golek pangkat tergantung misi dan tujuan yang ingin dicapai. Kalau memang barokah ini duweni jabatan, ternyata dia mampu menyebarkan ilmu semakin luas. Iki mboten napa-napa. Iki satu contoh mawon nggih. Satu contoh nggih. Dadi ora kok kudu nyebarno ilmu mboten. Dadi semisal aku nggih. Aku nek ora duweni jabatan, aku nyebarno ilmu ya ning pucangan tok. Akhirnya aku boleh pangkat. Nggih, sekelas nggone kabupaten semisal. Akhirnya untuk jabatan ngono, barokah untuk jabatan aku iso nyebarno ilmu bukan hanya ning nggone pucangan tok tapi satu ban. Iku mboten napa-napa. Bahkan itu cara ulama sangat dianjurkan. Karena barokah duweni jabatan tertentu, ngelmune nyebari saya luas. Begitu pula kaya ngene umpama sampean nggih. Sampeyan duweni ora duweni jabatan blas, tapi sampean bisa menghadirkan kemaslahatan, tapi mau sak desa tok. Nggih sak desa tok. Satu-satunya cara bisa menyebarkan kemaslahatan di luar desa atau nanti sekelas kabupaten, provinsi atau bahkan negara lewat jabatan. Monggo mboten napa-napa. Iku nek cara ulama malah dianjurkan. Lah sing ora dianjurkan oleh para ulama itu adalah seperti ini. Sampean umpama nggih, sampean umpama ora duweni jabatan yo ora iso menghadirkan maslahat. Duweni jabatan yo padha wae lho yo. Lha iki nek wong kok ngene iki golek jabatan, lha iku ora ono manfaate. Sangat tidak dianjurkan oleh para ulama. Kenapa? Karena nanti pada akhirnya dia untuk hisab abot tok. Utawa kaya ngene, sampeyan bisa menghadirkan maslahat ning nggone sak desa tok. Duweni jabatan sak dhuwure kuwi ternyata ya maslahate sampeyan sak desa tok. Ya sampeyan ora usah, tidak dianjurkan mencari apa? Jabatan. Tapi kalau sampeyan golek jabatan, kemaslahatannya menyebar kemana-mana dan lebih luas itu mboten napa-napa, sangat dianjurkan. Lah di antara yang saya baca itu kaitannya dengan ilmu. Karena itu adalah di antara kaitannya dengan ilmu, nek sampeyan golek jabatan kok ternyata menyebabkan ilmune sampeyan itu tersebar di mana-mana, enggak apa-apa. Boleh sampeyan ora usah kaget ketika satu contoh di antaranya ada ulama dekat pemerintah.
Nggih. Mungkin barokah itu akhirnya beliau itu viral. Barokah viral ilmunya tekan dindi. Jadi betul napa-napa. Jadi orang kok mesti kemudian tolabul jah golek pangkat kemudian divonis apa? Divonis elek. Nggih. Mboten. Ada beberapa kasus wong golek jabatan tapi ternyata cara Islam dianggap apa? Dianggap apik. Nggih. Fa in qulta mongko lamun ngucap sapa sira. Fa in qulta mongko lamun ngucap sapa sira. Hadza utawi iki hasilu fanil fikhi ma'rifatu turuqi siyasa wal khirasah. Ini staqoma iku lamun jejeg apa hadza laka kedue sira fi ahkamil hududi ing dalam pira-pira hukumi had. Had itu hukuman pasti nggih, hukuman pasti. Semisal nek cara Islam wong nyolong kuwi nek wis entuk sak nisab nggih, nek wis entuk sak nisab iku tangan kanane dipotong. Nggih. Iku cara aturan Islam nggih. Tapi Indonesia ya sampean lakoni yo. Kok ono ketemu nyolong ketak-ketok tangane aja nggih. Wal jirahati lan kriminal. Wal jirahati lan kriminal yakni nyatoni. Ya. Wal jirahati lan nyatoni. Kayak ngene, semisal nyatoni kayak ngene nggih. Si A motong tangan kanane si B nggih. Si A motong tangan kanane si B. Lah si B itu wajib dihukum. Yang menghukum adalah pemerintah. Individu orang nggak boleh melaksanakan meskipun itu adalah korban. Ya. Jadi sing oleh adalah pemerintah. Lah pemerintah ketika menjatuhkan hukuman sing tik potong ya tangan kanane si B. Karena yang dipotong oleh si B itu adalah tangan kanan. Ora oleh wong sing tik potong tangane kok sing tik potong pas tik hukum kok apa kupinge mboten asal. Ya, iku jirahah ya. Wal gharamati lan tempuan. Wal gharamati lan tempuan. Tempuan itu kaya ngene nggih, tempuan itu semisal ora kok kaitane karo utang tok mboten nggih. Gharamat itu tempuan semisal sampean duweni anak, ternyata dolanan watu. Bareng dolanan watu gawe sawat-sawatan kena kancane tanggane. Iku wajib ngijoli. Nggih, wajib ngijoli. Karena dalam urusan 6 poin utawa denda itu tidak mengenal itu yang melakukan anak kecil utawa apa? Wong tua. Kalau masalah dosa, pancen bocah cilik ora dosa. Tapi dalam urusan nempoi bocah cilik wajib apa? Nempoi. Lah nanti yang melakukan sing nempoi nggih, sing membayari adalah wong tuane. Lah wong tuane golek duit saka ndi? Yang pertama, kira-kira bocah kuwi duwe duit ta ora? Nek bocah kuwi kok duwe duit, berarti duit sing gawe nempoi ya diambilkan dari uangnya anak kecil itu. Ya. Soalnya cara Islam itu ono bocah lahir sugih wis ono. Nggih. Memang jatah dhewe ora kok duwite wong tuane mboten. Tapi kalau memang nggih, kalau memang bocah cilik ora duweni duit, ya wong tuane kudu siap-siap apa golek duit nggih. Ya, dadi kaitane karo gharamat. Wa faslil khusumati lan mutusi pira-pira khusumat. Tukaran nggih. Wa faslil khusumati lan mutusi pira-pira tukaran. Fala yastaqimu mongko ora jejeg kono apa hada fima ing dalam perkara yastamilu kang mengku alaihi ing atase ma apa rubuul ibadati seprapate pira-pira ibadah minasyami bayane sangka poso was salat lan salat. Jadi intine ngene lho ya, ini adalah cara gampangane iskalan utawa pertanyaan lah. Kalau menyesuaikan pernyataan-pernyataan Imam Ghazali di atas nggih, berarti fikih itu bisa diterapkan hanya dalam urusan satu hukuman, yang kedua adalah dalam urusan kriminal, yang ketiga adalah memutuskan utawa melerai sebuah konflik. Dalam urusan sholat, dalam urusan puasa, berarti fikih tidak menjangkau ke situ. Iku kritikannya seperti itu ya, kritikannya apa? Seperti itu. Wala fi malan ora ing dalam perkara yastamilu kang mengko ale ngatasé apa rubul adati seprapate pira-pira adat minal muamalati saking pira-pira transaksi min bayanil halal saking jelasno halal wal haramilan haram. Tek jawab kalian Imam Ghazali fa'lam mongko ngertiya sira ana akrobama setune luwe pedhek-pedheke perkara ya takalamu kang ngomong sapa al faqih wong kang alim fikih fi ing dalem minal a'mali saking pira-pira ngamal
Allah tikang hiya kang utawi Allah diku a'malul akhirati pira-pira ngamal akhirat salah satu diku telu al islamu siji rupane Islam wassolatu lan salat wal halal wal haram lan halal haram. Intine ngene nggih. Jadi tanggapane Imam Ghazali yang dikaji oleh orang-orang yang ahli fikih dalam urusan amal-amal akhirat itu yang paling mendekat itu kan cuma 3. Satu kaitannya dengan Islam. Orang itu divonis Islam cukup mengatakan mengucapkan 2 kalimat syahadat. Atine piye iku bukan urusan ahli fikih. Jadi semisal satu contoh nggih. Ana wong ngucapno asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, tapi atine tetep ingkar ning gone pangeran. Iku cara aturan Islam, ya berarti wis disebut muslim bener. Nisbate wong kuwi kok mati, ya tetep wajib tek kubur ning gone makome wong muslim. Karena fikih ku ngukumi ndhahire piye. Ndhahire kok wis maca syahadat berarti muslim. Meskipun atine ingkar ning gone pangeran, meskipun atine ora percaya karo Kanjeng Nabi. Berarti urusan duniawi. Lah orang-orang yang seperti ini, ya orang-orang yang seperti ini, nanti ning gone akhirat tetep seksono lho. Tetep dakhala finnar. Nggih, tetep dakhala apa? Finnar. Mlebu ning gone neraka selawase. Karena dohire Islam tapi hakikatnya dene ora iman. Wis. Yang kedua kaitannya dengan salat, ya, kaitannya dengan salat. Salat itu sing penting dohire iku sah. Khusyuk ora khusyuk iku urusane sing salat karo pangeran. Nggih, khusyuk ora khusyuk iku urusane wong sing salat karo pangeran. Sampeyan sing nyawang ora usah memfonis kemudian salatnya gak sah. Nggih. Mulai bolak-balik tak terang misal di antaranya sujud. Ya di antaranya sujud. Kadang ya ora kadang aku nyawang ya bolak-balik. Kadang ana wong sujud itu pas sujud sikile ora dipancatno. Ya sikile ora dipancatno. Iku cara Imam Syafi'i ora sah kuwi. Ya, mung karena di antara rukune sujud kuwi driji sikil tek pancatno. Lah kadang ana wong pas sujud mbok kesusu mbok apa ternyata driji sikile ora dipancatno. Berarti kan mboten sah sujude. Ya. Tapi ternyata ana ulama sing ngarani sujud iku ora kudu tek pancatno. Sing penting anggere bathuke nempel ning gone lantai. Berarti wis tak arane apa? Sujud. Wis sah kuwi. Ya. Lah barokah ana perbedaan ulama, nek nyamang ngomong ini kok rasa kakean ingkar. Nggih. Rasah kuwi. Rasani barang rasa nggih. Dadi ketoke dhahire sah ya wis ya. Adapun diterima utawa ora iku urusan belakang. Satu contoh nggih. Iki dawuhe Kanjeng Nabi. Nek ana wong kok wani wong tuane, eling-eling. Iki bahaya nggih. Sampeyan sregep salat kok apa? Sampeyan sregep poso kaya napa, sampeyan sregep sedekah kaya napa, iku kabeh ora diterima. Ora kok ora sah. Sampeyan salat maghrib, ya, sampeyan salat maghrib, Allahu Akbar jungkir-jungkir dan seterusnya. Ya wudu, ya nutupi aurat dan seterusnya. Iku sah. Cara aturan fikih sah. Oke. Tapi tidak ada jaminan salat itu diterima. Kalau orang tersebut ketika melakukan salat maghrib ternyata atine wong tuane isih lara, aja arep-arep diterima. Mulane dawuhe Kanjeng Nabi, ana perkara sing nyebabno salate wong kuwi gak diterima, posone ora diterima, sedekahe ora diterima, yaiku rupane wani karo wong tuwa. Tapi karena kita mengkaji tentang fikih, sing penting memenuhi syarat salate sah. Jadi antara sah dengan diterima itu adalah sesuatu yang berbeda. Ono kalane salat iku tek hukum sah tapi ora diterima karena ada penyebab yang lain. Nggih. Kadang ono perkara iku ora sah tapi cara pengiran ditampa. Nggih. Wis ya, dadi hati-hati sampeyan iki ya. Sregep salat, sregep sedekah, sregep poso, ternyata wani karo wong tuane. Aja arep-arep sok bentuk apa? Ganjaran. Mulai zaman Kanjeng Nabi wonten sahabat jenenge Alqamah. Eling-eling, iki sahabat. Padahal sahabat itu jaminannya mlebu swarga. Nggih. Apa meneh sampean ora ono jaminan mlebu swarga nek melete iki. Sahabat itu jaminannya mlebu apa? Swarga. Iku nate Alqamah pada saat sakaratul maut iku piyambake ditalkin maca syahadat, iku boten saged. Akhire bojone Alqamah, nggih, bojone Alqamah kuwi ngutus utusan konsuan karo Kanjeng Nabi
Sowan nggone Kanjeng Nabi matur apa anane nggih bahwa Alqamah dalam kondisi sakaratul maut kon ngucapno syahadat ora iso. Akhire Kanjeng Nabi ngutus sahabate Kanjeng Nabi rupane Suhaib, Bilal karo Ammar. Ngutus 3 sahabat kon nalken Alqamah. Iku saya gak iso. Karena sahabat yang diutus Kanjeng Nabi juga tidak bisa mentalkin Alqamah karena ilate Alqamah gak iso ngucapno syahadat. Akhirnya Kanjeng Nabi yang bertindak sendiri. Sing nalkin Kanjeng Nabi. Ya. Sing tek talkin sahabat, sing nalkin Kanjeng Nabi. Kurang apa cek krene. Sampai kadang talkin model ngono ae dah. Talkin Kanjeng Nabi. Ternyata pada saat ditalkin Kanjeng Nabi gitu sakit ngucap. Akhirnya Kanjeng Nabi menyelidiki. Wong iki asline kenapa lek kok ora iso? Ditakok-takokno, akhirnya ketemu. Di antara pertanyaannya Kanjeng Nabi, wong tuane sing urip ta ora? Karena pada saat sakaratul maut sing ning kono iku bojone karo keluarga sing wedok. Sing wong tuane Alqamah iku ternyata betul wonten. Akhirnya Kanjeng Nabi takok, wong tuane ono sing urip ta ora? Jawabane sebagian sahabat sing rawuh teng mriku, tesih urip ibuke tok. Akhirnya ibuke dipanggil kalian Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngutus sahabat kon marani ibuke, kon matur karo ibuke. Sahabat sing utus Kanjeng Nabi kon marani ibuke, iku matur ning gone ibuke. Mature awakmu kuat sowan ning gone Kanjeng Nabi napa boten? Nek jenengan kuat nggih monggo sowan, nek mboten kiat Kanjeng Nabi sing mriki. Saking tawadhuke Kanjeng Nabi. Nek jenengan kuat nggih monggo sowan Kanjeng Nabi, nek mboten kiat Kanjeng Nabi sing ajeng mriki. Akhire ibu-ibu itu matur ning gone utusane Kanjeng Nabi, sing paling pantes ya aku sing sowan Kanjeng Nabi. Ora kok Kanjeng Nabi sing nyuwani aku. Nggih, akhire ibu kuwi ya pancen wis banget tuwa niki. Wong mlaku sing nganggo tongkat. Akhire mara teng ngajeng Kanjeng Nabi. Lah ibu mau ditangketi karo Kanjeng Nabi. Putramu iki piye sifate? Ya sifate putramu iki. Jenenge ibu nggih, jenenge ibu. Iku matur ning gone Kanjeng Nabi, anakku iki sregep salat, sregep poso, sregep sedekah. Ora kok sifat elek sing diketono nggih, tapi sifat api, sregep salat, sregep poso, sregep sedekah. Nek Kanjeng Nabi wong cerdas nggih. Ora kok wong tewak-tewak mboten nggih. Kanjeng Nabi wong cerdas. Nek karo sampean piye? Takoke Kanjeng Nabi kaya ngene. Nek karo sampean piye? Nek kali kula nggih boten sae. Mulane aku gething. Iku jawab iku. Nek karo aku ra apik. Mulane aku gething karo Alqamah. Akhirnya Kanjeng Nabi ngutus para sahabat kon ngumpulno kayu bakar. Kon ngumpulno kayu bakar. Bareng Pak kayu bakar wis kumpul, ibu mau omongin Kanjeng Nabi, piye? Sampeyan wis ridho karo anakmu ta durung? Nek awakmu gak ridho, anakmu tak bakar. Kadang Kanjeng Nabi kereng tenan. Anakmu tak bakar. Akhirnya jenenge ibu akhirnya ya metu welas asih. Nggih pun Kanjeng Nabi, anakku tak sepuro. Nggih, wis aku ridho karo apa? Anakku. Sahabat iku ana sing diutus Kanjeng Nabi, coba Alqamah teli. Wis iso ngucapno syahadat apa durung? Nek durung iso berarti ibu iki ngomong wis ridho kuwi gara-gara sungkan karo aku. Nek wis iso berarti pancen wong tua iki ngomong saka atine dhewe. Ora gara-gara sungkan karo aku. Ternyata pada saat ditilii Alqamah wis iso ngucapno 2 kalimat syahadat. Setelah bisa mengucapkan 2 kalimat syahadat, kemudian Alqamah kapundhut. Ya, jadi alhamdulillah kapundhut dalam keadaan apa? Islam. Lah di antara pesene Kanjeng Nabi, kenapa Alqamah kok ora iso ngucapno 2 kalimat syahadat, sing ngalang-alangi kuwi yaiku rupane bendune ibuke. Ora iso ngucapno 2 kalimat syahadat itu gara-gara apa? Bendune ibuke. Akhirnya Alqamah disarekno ning Makbarah. Sakwise di Makbarah Kanjeng Nabi mboten nalken. Nggih, Kanjeng Nabi mboten nalken. Malah ndhawuhi sing urip-urip. Dadi Alqamah disarekno ning Makbarah wis mboten nalken. Ora kok engko nek ana mungkar-mungkar teko, ya aja geter ora nggih. Mboten. Dadi sing tek talken sing tek kandhane Kanjeng Nabi ora kok sing tek sarekno mboten. Malah sing urip-urip tek kandhane. Di antara pesene Kanjeng Nabi pada saat itu ning gone sing urip, ternyata sampean aja wani karo wong tuane sampean,
mbok piye-piyekno salate sampeyan, sedekahe sampeyan, posone sampeyan iku nganggur kabeh nek sampeyan isih wani karo wong tuwa. Iku di antara pesene Kanjeng Nabi. Ya sih. Jadi yang terakhir adalah wal halal wal haram. Wa alam ya maula salli wa sallim iman